Terus mudune merayino ya. Bisa ya. Oke. Eh? Sing padha barange kelinci ucul mudune apa ya? Hati-hati. Ya. Eh? Pupur wangi lho biasane. Anu aja kelinci ucul berarti pupur wangi Bromo Indah ae mudune pupur wangi ngono ae. Oh iya Pertiwi pupur wangi ngono manut. Manut ta wis. Pertiwi mudune pupur wangi lah ngono manut. Iki ditambah sapa iki? Waduh gak cukup, Pak. Kok kayak temen gak cukup? Gak cukup. Iki sik ya. Sing dampet sabarian nggih. Nggih. Mas ya mas koner peta pupur wangi ja eh po Pertiwi Bye.
Wow.